Ya kurang luwe sak ngono kuwi. Ya iku dene perkara sak lagu rong lagu gak masalah sing penting sing nyanyi dilanjutke mboten leret mboten apa ya. Ayo. Ora apa-apa. Mate jam 5 tak lakoni. Kowe rong jam 5 rong pibanke. Kowe entek kaya ya, sarone dadi tabok. Iki kaya ya. Yo si Dorodo yo karo banyak yo. So, ayo Mas Beno yo. So, ora iso basa Jawa juga ana rapopo. Bene